Ya. Ngetoknya lagu. Iya. Gelo. Nggih. Ngantuk. Ora seneng. Kuwi ora ngantuk, Mbak. Tapi kok Lagi mengandung 3 bulan. ini wis melahirkan pas ning Motawati ya. Makan pirang kasih, Bu? Makan nganggo pirang kasih. Dereng kula ceki, Mbak. Kok tuku anu, Mbak? Kok tuku tes pen ya? Tes. Apa? Tes kan ya nopo? Tes kan ya nopo? Uji tes pen. Oh, tes pack. Bojoku kaya makan telung dino. Bisa. Gelap. Gerakannya biasa mawon. Oh. Nek kok kula lek kok. Musik. Siapa sih? Ya.
setengah siji, Mbak. Nggih. Lakone ben tutut. Ya. Nggih, matur nuwun bocange kula matur sawet awit wonten karsanipun nyuwun Bapak Haji Said Isa Prawangsa. Kula namung dene ndedonga saestu ngambari matur mugi jumbo ingkang kinayu sumbodo ingkang sedaya rahayu kang estu kami dikagesti. Amin amin. Nyuwun pangapunten nyuwun Bapak Wakil Bupati sedaya kemawon nyuwun pangapunten. Bocange kula kemarin badhe nyuwun serampat sendro menyuruh. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Pak iki kok arep Gonya pasti dengan betul. Betul, monggo. Nggih. Silakan. Atur nuwun sedaya kapatan yang mangapunten. Ya. Iya ndak tak dherekake. Ya. Irpate kasiman. Ya. Khususon iki karo Kanjeng Sunan Kalijaga lalu iki Sira Nugroho lalu iki para mundhen dalam Nuswanto Al-Fatihah. Amin ya tak dherekake ya. Bersama panoring sotna Sino semaya winajanya Sabi sini pasalangan kalbu Abukanin Paranotalan saking ya playapin Aliyuk Pindo pecating sumbono Sumu suping rasa jati Angkarusan ke manjing wonten ke sabar-sabaru kula gandha cabang yang mapan wonten ing parapatan paduane karang kadang lengge Sang Raden Antasena yang sandhok wancur Pandhawa sang Kilurah Bagong iki sami mapan kawan. Sampeyan saguh mbantu bagian kekuatan lah monggo niki pancobane ingkang paman ing Garbarunci kalih ingkang Wayang Darawati. Aku mbantu nek kira-kira Kakang utawa Kakekne Semarasa kuat nggone nampa pancobane. Lho, ora aku tak takon. Pripun? Iki mau sing nantang Siwa Ndarawati karo sing nantang Majelis Setiaku sapa? Sing nantang kula. Nek sing nantang kowe, ari gawe kowe kudu sing ngadepi. Mergo
ibaratnya ana tetembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Wah. Pripun niku? Ngendikane sampean sago sabantu karo bapak kok. Aku sago bantu nek kira-kira kowe niku ketemperlidane. Aku sago bantu nek kowe wis kemandang. Lah kowe urung kemandang nek kirane aku mengko arep bantu karo kowe, wis sinunggu karo kamu lan kadhepul kek didelok malah kowe dhewe sing kewirangan. Coba Antasena ki wong liyan Drayan ya najan aku ku biyen wiwit cilik dimong karo kakek Semar. Nek aku melu cawe-cawe tanpa ana kalirah saka kowe utawa saka kakek Semar, mengko malah aku mung kewirangan. Terus-terusane sampean mripun. Kowe manjo sike. Manjo mripun. Majile Setyaki tak dinono sike. Sampeyan ora ngapur lho, dadi mungkin nganti kula cilik opnam gedhe modar sampeyan sing tanggung jawab. Kowe lara tak tambani, kowe mati tak uripke. Ora celemongan jaman sakniki napa enten teknologi kaya ngoten iki. Sawangen iki ana wujude sumute Antasena iki. Kowe lara utawa kowe tekaning pati kowe tak olesi banyu sumut kuwi. Janji kowe ora iso malu Nirmala Temajati aja diundang Antasena. Nek ngaten iki sampeyan meksa kula kan maju madhep terus Setyaki. Kowe nantang karo Majil Setyaki, kowe kudu wani nanggung dhisik. Mergo kowe mau sumbarmu aku krungu capet-capet rembugmu karo Majil garap Ruci. Kowe nantang, ayo dudune ngene papan meter kadigdayan metu njaba enteni ning perapatan Karangajepel. Lah, ae maju ning perapatan. Ya wis dindeni karo Majil Setyaki. Nggih, pun. Kok kakek nang mulai kula modar nggih pun. Ayo sak arepmu bakune nek kowe mengko ketemper yudane Antasena lagi temandang. Sak biyantu karo kowe kok. Nggih, nyuwun tambah ngesul terus Setyaki. Saiso-iso kula maju perang yo. Ayo. Wani malang kerip ning arepane Senopati Durwati. Wani malang kerip ya ngopo kowe? Sing malang kerip aku kok sing repot kowe iki ngopo? Saja wis cilik urip. Wis cilik nyawa gelar jagat seminggu bulan. Kowe ngadepi karo Setyaki padha karo kowe wis sawego nyawamu bakal tak untape oleh kayamane Bathara Yama. Ya ben Bathara Yama Adipati iki tunggalku. Kok iso tunggalmu piye? Yama Adipati iki anake Semar iki. Gak aku ya anake Semar iki, kali adikku ya. Kakangku, apa? Oh tunggalku lah intinya lah. Arep apa kowe? Kowe ngundang Yama Adipati, aku ngomong karo Yama Adipati. Kowe janji diampun nyawane dulurmu dhewe. Rekmu tak jabut. Iya kurang gelek. Kowe
wani karo Setyaki tak antep pecah siramu tinju ngakhiran nyawamu. Bagong ki ora iso mati ya. Ayo. Iki nang kene papane ngatur kadocayan, mau ning pendopo. Pendopo ki ora nggo gejekan, pendopo ki akhire dienggo rapat. Pendopo ki akhire dienggo wayangan. Pendopo ki akhire dienggo resepsi pernikahan. Dadi nek kowe arep padu, arep gelut karo Bagong, dudu nang kono kae mau nang kene prapatan iki. Disawang wong semene mbane. Di streaming sing delok wong 3.800. Duh arep ngerti kepiye gelute Bagong karo Setyaki. Manungsa rata-rata ora mimbar saka karawanku lakon ning kene margane patimu. Ya, ora mati jabuten dhewe legane. Bagong edan. Apa edan apa? Apa? Kowe ngantem aku ora apa-apa, kowe gumen. Gumen kowe. Gumen karo ilmu kekebalan gumen kowe. Sepelek, kejane pelek anak semari dedaya kabeh. Panggil Antasena. Sengaja tak pancing rene kok mengerti kan. Ora, penerja ora krungu. Kukuh banget. Majile Setyaki ya. Tokolo gawon temriku. Lho, kowe aja takon ngopo kok iki lungguh nang kene. Iki rombonganku. Pengarepe aku sing mimpin aku sing bayari ya aku. Iki wong-wong iki nek ora tak bayari ora mangan to tidak. Anggepe terus kok sak geleme dhewe ora. Nek mundur sik kene.
Rumah kiki. Usahakan bilani dumateng Bagong. Ora kok bilani. Iki inisiatif dhewe karo sing ngomong cilik iki aku ae. Dadi kowe ngantem karo aku merasa karo aku sing ora trimo iki terus kuwi sing nyirang kuwi terus sing mburi dhewe kowe. Punya sing kira bisa lapor dasmu. Boten. Iki menganu ning carane nggih mriko daya nggih mengintip model-model mengintimidasi oleh yakene ke mangsane apa parah durung bapak uripmu durung putung talungmu kowe wadul karo bendaramu ora kok wadul Mas sampeyan jan semaja rene diplomasiku kowe aku perang rada pojok sithik kowe tak giring ning kandang macan wis ono aku tak membeskan mangsane apa anggepe wis tekan kene kudu wani ngandang to nggih to Jan iya nek kowe menwase cangkemmu nggih Majelis Setyaki sajak mula sora karo Bagong lho mangke kula sora wantun dalam pun Bagong dasaripun awit para Bagong mriku ugi wantun nantang kaliyan Koko Prabu Ndorowati mriku sesembahan kula. Koko Prabu Resna mriku ratu Gusti kula. Kula mriku derajatipun Senopati. Kula mriku ingkang tansah kedah ngayomi dumateng ratu Gusti sesembahan kula. Menawi kula mentel mawon boten wonten binanipun anggen kula matur Senopati. Ose. Sampeyan kena bilani sesembahan iki entuk wae ora dosa, ora kleru ora dosa. Ning eneng paugerane sartane ana pernatane. Wong iki nek sing dilabuhi ora becik utawa wong sing mbok belani utawa sesembahane sampeyan kuwi kira-kira mengko mung bakal jlokronge sampeyan ana jurang kesangsaran kuwi mengko malah sing tuna sampeyan dhewe. Ngono. Kamangka iki Siwa Ndorowati nggone kegayeman kepengin murungake anggone kakek Semar nggone bangun kayangan. Lah kuse iki janjane ning kene iki pengen salah tampa wis apa, Bang? Miskomunikasi kok misionaris. Miskomunikasi antarane Siwa Ndorowati karo kakek Semar Badranaya. Kamangka niate kakek Semar Badranaya arep bangun kayangan iku ora kok arep ngumpuli karo panguasane para dewa kuwi babar pisan ora. Nanging mung arep mujudke kahanan sing ayem ning Praja Negara Ngamarta, cilike ning Padukan Karang Kademel. Ana gegayane kakek Semar sing agung kaya ngono kok dipaido karo Siwa Ndorowati nek cara aku ora duwe wibawa, nek cara aku ora duwe wibawa leksana minangka Nalendra. Kamangka sampeyan wis kadung nglabuhi, kamangka sing sampeyan labuhi sing mbok belani kuwi wonge nandang kalumputan. Malah sampeyan tega tegel wani mulasa karo Bagong. Nuwun sewu mak cilik. Bagong ya kok derajate luwih cilik tinimbang sampeyan. Bagong karo peming Punakawan sampeyan Senopati, ning Bagong luwih tuwa tinimbang sampeyan. Kula laline mengko nek Bagong lara ati sampeyan malah kualat mergo sampeyan wani karo wong tuwa. Dirumah kowe. Kumpul Pak, curug dadi ora iso ngomong. Ngomong karo wong tuwa kena wani. Wong kok diomongi sithik prinsipe ora gagas. Ora gagas. Langsane apa karo wong tuwa kaya ngene. Rupane elek, cangkeme yo elek. Sopo kuwi kok? Mbok sing kulinane muni ora gagas. Ora gagas. Untuk apa? Penggalian saiki pikiran. Nglabuhi Nalendra, nglabuhi Ratu Gusti. Sing jeneng ratu kuwi lak mung sak jaman yo marang manungsa. Manungsa kuwi dolengan ina lali salah apes lan mati. Kalau mangsane yo ora dikit barang. Aku mah dek saweran tak mlebuke ngetasmu sik kabeh. Terus kok le ngedem kene kanca-kanca. Kok kanca-kanca itu efisiensi saka aku.
Kuwi yo kurang ajar nek kaya ngono kuwi. Oke manggane apa? Ben ngrasake. Sampeyan munggale. Nek iki mengko nganti ana apa-apane mergo sampeyan wani karo kakek Semar, wani karo Ponokawan, sampeyan kena walating dewa malah sampeyan dhewe sing kapitunan lho Pak Cilik.